Oke, iki lho pemasangan di rumahnya Mas Zainal. Nggih, Mas Zainal nggih. Mas Zainal desane Tanggul. Nggih. Tanggul Turus. Pemasangan di rumahnya Mas Zainal. Ngembakne cempono neh. Ngembakne cempono. Untuk jendela. Wah, ayo apa iki? Apa iki? Kaca inlay. Tebalnya 2 cm. 18 mili tapi kita hitung 2 cm. Seng tenang mas. Eh. Posisi melebarkan cempono. Kusen. Eh, sangat sulit sekali. Jangan angel kayak gue jodoh loh angel eh. Ayo ngono kuwi. Meripat blok. Ora kaya ngono kuwi lho. Eh. Angele jan kaya ngalah-ngale golek jodho. Wis ra ketok iki wis. Sabar sabar Mas nggih, iki ujian. Merem. Pemasangan pintu A4 di tempatnya Mas Zainal. Nggih. Desa Tanggul Turus. Kecamatannya ngendi? Penampakan pintu 4. Campur. Keren. Penampakan pintu dari A4. Kaca inlay. Oke, iki lho pemasangan di rumahnya Mas Zainal. Nggih, Mas Zainal nggih. Mas Zainal desane Tanggul. Tanggul Turus. Daerah Tulungagung. Jopi nggih. Wah. Penampakan pintu A3. A3 besar, bisa dikatakan A4. Kaca inlay. Eh mas, tidak jalan mas eh? Jeleput. Jeleput. Tidak jalan mas eh? Tidak jalan. Bakso mas. Beranak. Oke. Selesai. Pes sayangnya tidak ada pencahayaan ya. Kita cek satu persatu. Bang. Oke, okay. Oh kuncinya nang jero. Pripun mas? Teman-teman nggih, seneng nggih sampean nggih? Nggih, seneng alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Memuaskan. Memuaskan. Peh dadi langganan sok digolekne rondoke mas ya. Rondo kempling.